Jonggrang lan Candhi Prambanan. Ing jaman biyen ana kerajaan gedhe sing jenenge Prambanan. Rakyate Prambanan iku ayem lan tentrem, sing dipimpin karo Prabu Boko. Nanging kerajaan Prambanan diserang karo kerajaan Pengging. Prabu Boko lan pasukane kalah amarga kurang persiapan. Prabu Boko lan pasukane mati amarga kena karo senjatane Bandung Bondowoso. Kerajaan Pengging lan pasukane seneng amarga iso naklukake kerajaan Prambanan. Pada waktu Bandung Bondowoso ing kerajaan Prambanan, dheweke ndelok putri sing ayu banget. Putri iku jenenge Roro Jonggrang, putri Prabu Boko. Langsung Bandung Bondowoso ngelamar Roro Jonggrang. Roro Jonggrang, apa gelem dadi permaisuriku? Jare Bandung Bondowoso. Roro Jonggrang nanggepi pertanyaane. Bandung Bondowoso, aku gelem dadi permaisurimu, tapi ono syaratnya. Apa iku syarate? Jare Bandung Bondowoso, gawekno aku 1000 candhi nanging wektune sak wengi. Jare Roro Jonggrang, ing bengi Bandung Bondowoso ngumpulno anak buahe, yaiku jin lan setan. Sawise ngrungokno perintah Bandung Bondowoso, jin lan setan langsung garap sing diperintahke karo Bandung Bondowoso. Roro Jonggrang ndelengi pekerjaane Bandung Bondowoso. Roro Jonggrang wedi yen Bandung Bondowoso iso nggarap permintaane dhewe. Roro Jonggrang langsung ngumpulno dayang-dayange. Roro Jonggrang kongkon dayange bakar jerami, munikno lesung lan naburno bunga sing wangi. Jin lan setan mau wedi lan disangkakno wis esuk. Jin lan setan langsung balik. Hasile candine iku kurang siji. Bandung Bondowoso mangkel nang Roro Jonggrang amarga wis mujuk dheweke. Langsung Bandung Bondowoso ngesabda Roro Jonggrang dadi patung lan ngganepi 1000 candhi. Pungkasane Bandung Bondowoso kesel amarga Roro Jonggrang wis dadi candhi sing ke-1000.